Wono alas lir gede koyok kangaran pake wong alas kak cemutel ake kaya pake wong kang gede koro koro kang gede kapi kalsak menariki wan alas kak sarto galak watiyo bolo merabusi ngoparo heroes singa perok raja kang gagi pokan wani angalang-alangi tetapi aku wani sotu ane pajam larang apa pucuk ing tumaka besok wani saiki wani nora percaya yen singa perok bakal kangoni sak jagah mong sopo doro abuk-abuk suram rata cium rata cium panu
Yayi Losra Semarang Detiko. Bupati sikil moket sik pripatmu kira wancini pun gegering jawi ramene pasar Batung heroes bajak DKT Cikyen kapiran geyak geyong ongger thank you.
teh. Bot. Kerjasamanya buat para penonton dan seluruh para bunda, oke? Untuk kerjasamanya para penonton dan seluruh para bunda. Para kata setengah berdia kakong telah berita satu kinar matang.
Wonten ing wekdal menika kita samarga saking keluarga besar Raga Sabiye Putra. Lumampahi wonten ing kinten menika leresipun dinten Selasa klethikipun sura kaping 13. Bulanipun September warsa kalih 28 kita samarga. Katibalan budi dawuh. Wonten kawasan Taman Talasari, Desa Wonoasri, Kecamatan Gorogol ingkang kabawa ing Laledan, Kabupaten Kediri. Wonten wekdal menika kita samarga kati hajat memperingati hut edi kemerdekaan kami pitung dosok itu kita sakuran saking kawasan Desa Wonoasri Kecamatan Gorogol ingkang kebawa ing Laladan Kabupaten Kediri. Wonten wekdal menika kita samarga matur sembah nuwun saged dipunwontenaken kagem Ibu Kepala Desa ugi menika katelopen katoraken saking segenap panitia ugi saking tingkat keamanan kusupun saking Bapak Pusmika berselan jajarannya saking Bapak Kapolsek ugi Bapak Koramil matur sembah nuwun sanget ingkang sampun nanya kunjung pagelaran wonten ing siang menika ngantos paripurnanipun pagelaran wonten ing wekdal menika kita sabarga mbok bilih wonten kledak kladuk ing atur utawi tumak suwi kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan kusupun kagem Bapak dalah Ibu ingkang dahat satu kinurmatan. Wonten wekdal menika kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak ingkang sedasa sugeng amirsani ngantos paripurnanipun pagelaran. Lan ugi kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi akhiripun dening para kadang putra kantor panglipur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sami kala ngantos paripurnanipun pagelaran. Raga Sabiye Putra ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani nuwun. Nuwun. Insya Allah, Gusti Allah.
pun puji dumateng pangeran kang lumater kita sami kaliso saking sambi kolo tinokino saking bilaki kasenian ingkang sampun naluri tinggalane lumur kang suwaragi mila monggo sami diuri-uri mering lestari kabudayan Jawi duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kula sak rombongan raga sambaya putra nindakake pakaryan menghibur para kadang pirsama duh Gusti engkang moga murah engkang terasa kerasa paring bebungah kita tansah aja lali manembah nanging aja amung sak piyambiya inarung larasi pradonga kempel kendang bonang kelamaan gongso ya sora o do poro biyoko kumoro angpoto rupo do Gusti